Bukan kano. Yen pancen kowe gladaki putra Ija seseknya ayo ayo satu alon-alon luar lakon gemadrep sing penting semangat. Was cocok. Iya iki master dan bagus Yudi. Rambutnya sama loro cek ganteng bareng. Ngomong gue kok rambutnya sembilan salon di mana? Kasih aku tepuk tangan yang meriah buat saudara Yudi. Di sini tok. 150 boke dhewe kok. Aja bojoku ya tak. 20.000 lanjut apa aku oleh saweran setormu tetep nanggone mekar. Pasti. Mekar wis wingi. Lah meneh apa? Syariah. Ini mana? Bene minggu prei. Senin Amarta. Selasa nih BTPN. Rebone BRI. Kemis. Hah? Kemis mekar maneh goblok. Kowe sak minggu kok full utangan kok sih yo. Nek dhewe gak duwe izin kok gak suka utangku akeh. Gak suka karo burah sulis tawamu. Iku. Bu, jare sulis. Kok banget. Kok nek kene awakmu. Lho, aku mlek iki yo, rada miring. Lho. Joget mau itu nekat. Apa sih balik bok. Iki tambah. Ndas
satu mana satu sih? Aku satu. Oh, saya tak kawaknya duitmu nih satu berutuh tak kawaknya. Wah, ya iki hilang galane barang. Ayo atraksinya tak kawak kok kakak. Loh, dicucui mana? Apa dicucui mana? Minggu. Tak apa, kok mana? Satu sih. Aku satu. Kono dewa teluh yang minum kon satu. Siapa desa siap. Seneng kon. Terus sing nanggung amarta mekarku ku sapa? Gak apa Yun. Lalu kene iki sing delok. Oh. Elek niku piye? Bojone Bulu Rasulis Pak Andi, Pak Andi, terus yogane Mas Galang. Oh, iki penggare cukune Mas Iqbal. Oh, Ini Mas Iba kok Mas Ibu. Ade tarwo. meneng apa-apane nek sing nanggung tenang ae. Tenang ae nek apa-apane nek sing nanggung. Wong kene ae saksi. Cek, iki lho, aku beneran. Oh, Mas Gibran, Aku seneng bare iki. ngajeng teman wonten. Aku yut wonten biyen aja anu kok welek. Wedi. Masalah masih aku rek. Betul iki gira-gira kok tambah. Tak kenal jenenge yut. Kamine. Namanya siapa? Gibran. Foto. Tulis. Kita begini, kayak anakku. Sing ganteng iki anakmu karo kon kae budal di dunia kamu. Mati ngono kok. Apa? Awe. Oh, jare piye? Kae ngono. Mas, aja mesti cinta. Mas berapa ban? TKA, itu biro, kalau kecil. Nol besar kok. Kecil. Oh, goblok. Makanya gak tau TK kok. Kenapa? Langsung SD. Lah kon SD-mu bukai roke gurumu. Aku saking sayangnya. Oh, iki kowe nek yo ganteng yo sisa. Langsung. Alhamdulillah, sakmene iki yo. Iki generasi naik dhewe. Kok nek awakmu matine nek sing genteni yo cara juniore. Kok nek wis umur 40 ah, 2 tahun kas. Oh, kanca mau mate-mateno. Tenang. Tak ngajeni yo tenang ae tak ngajeni. Ajenono yo. Dino tak ngajeni. Yo. Rong dino tak ngajeni. Telung dino. Tolong dino. Petang dino. Pitung dino. Pitung dino aja ngaji. Lah aku yo tak kancamu kok. Wis gak usah ngaji. Lah apa kancamu? Pitung dino gak usah ngaji kok. Lah aku kancamu pekek. Gak usah. Lah apa? Kan kan wis nututi aku. Oh, akeh. Nanti kok bareng-bareng. Oh, ini contohnya Mas Gibran iki rek. Oh, jadi tangannya Mas ngau. Yuk, iki mang yo iso joget, mosok kon kalah. Yo Mas Gibran ya. Kamen iso joget. Contohnya Mas Gibran Bisa atraksi. Mangan-mangan botol ta. kayak kon mangan. Iki lo mangan chicken iso yo nek kon geprek enten titik keplindes. Mau Percaya apa yang kanjeng itu? atraksi no. Oh, iki Mas Gibran wis. Langsung 100. Kita atraksi. Oh, cilik lumrah. Balik. Ini Mas Gibran. Ini. Iso atraksi. Anji dhewe saweran. Kok nemen parate yuk. Darare mas saweran apa jeneng atraksi dikai saweran. Lah aku gorong kok. Lah ya iso atraksi ta gak? Iso terus enggak? Iso. Oh, Apa iso? Awas kon. Engko nek iso bayarannya iki, Ben. Ojo bayaranku. yuk. Akak ya kau kan bilang. Oh. Kok jare boy. Ayo tak satu tak. Kayak dia tak ngomong. Ini Pak. Iso tak? Lah iku gak atraksi goblok. Apa? Kayak kamu dikei apa jenis jalur makmu duit gak dikei gulung kuming. Kayak kamu jalur makmu duit gak dikei gulung kuming ngono. Eh, Iso atraksi, gak iso.
Oh, iso wis ngono tok Bram, kayak aku Bram. Apa Bram? Empat duniamu sing mengalihkan pembicaraan juk. Langsung Ngayam atraksi kok ngongkon arek cilik. Niki guys, setuju guys. Oh, towek gak kena di panutan belas ya. aku gak tahu keturutan. Towek gak kena di tuntunan meneh dituntun. Ngomong gitu kan. Mas, masih tua ini. Jos iki. Kelahiran 87. Tahu sopo. Ayo Mas jalan. Tuwek akan pola. Ngene iki anakmu nang omah, ayah kok gila sih. Ayah kakimu. Besar bantu Senin Kemis. Mau kan masalah kata semua putunan ini. Oke. Saya kira saya. Oh, iki acarane sedekah dusun. Sedekah dusun Desa ndi? Kedung otok nggih Bu nggih. Kedung otok. Didonga-dongano sih. Matur suwun sanget sampun nekaken jaran apa iki? IJR Putra IJR. Apa artine? Putra IJR.